Osi supek. Nembe bisa ambekan. Piye? Ana wong tabrakan apa wong pada kumpul ning kene? Ya pada biak lambine ya no. Aja-aja maling motor bengikin. Yodo maling motor melang. Rakyat Limbangan gede cilik bengikin metu kabeh. Iya. Aja maning sing lanang. Heeh. Sing wadone pada melu-meluan. Oh. Hari bature mah pada balik. Iya. Iki anak bocah siji meneng ning kene. Heeh. Kaya makin ibu duwe batur kini bocah. Tolik ningan. Kaya mah bocah beli bisa ngomong gini tuh. Ih, begu. Paingan langka bature ninganan. Heeh. Bature pada balik ini meneng bening kene. Baka begu marane gerada budeg. Budek. Ya iya. Kudu diduit. Iya bener bocah beli bisa ngomong gini. Ora. Nah, jagate jambira iki bayi. Tengah yang wengi. Tengah yang wengi wayahe wong turu lali. Iya. Sira sipate wong wadon yen nelungan aja sok balik bengi bokat anak pemuda kang ganggu. Iya, kulana aku melaku-melakune kebengian. Emang sirana sing endi sino? Tas niliki kebonan. Niliki kebo? Kebonan, gagak. Bokat ku niliki kebo. Niliki kebonan. Oh berarti sedaki lagi nandur palawija. Iya. Sing ijo royo-royo kukun ku tandurane sira. Bener. Ya ampun kayalah kekerjaan sejenak. Ora lumrah lan wajar wong wadon semono ayune pekerjaannya sekedar cocok tanam. Apalah kekerjaan sejene indane. Ya akeh pegawaian mah. Iya sih. Cuman ya kanggo tambah nganggur bae. Oh tamang nganggur. Emang senoke bocandi. Kula. Iya. Kula sing kenene bae. Oh pribumi kene. Iya. Berarti kini kebonane sira. Bocah Padepokan iya. Mau ke batur-batur senok sing semana akeh. Batur-batur pirang-pirang batur Padepokan. Iya. Tapi punten nggak ke? Oh iya. Maning-maning. Baka anak wong wadon lagi dewekan. Terus sampeyan pengen mareki ngupai aba-aba. Apa siapa? Ya punten ta permisi. Ambir kulanya beli kaget anan jenisnya sampeyan. Oh jenis dakitane rombongan genderuwo bocahku. Jadi kita kesalah. Ya kaget kulan. Karena orang ngupai apa-apa orang ngupai luk salam. Assalamualaikum. Iya nih kan. Waalaikumsalam. Iya. Senoke tadi lagi cocok tanam. Bocah kene nih baik. Iya sing. Hari laki ini ngendi tandurane ndek. Ci sembarangan. Sembarangan. Buru kita wong wadon dewekan. Iya. Sampeane takone laki. Ya bokat sejen gena cocok taname suamimu. Yang kita ora laki-laki. Astaga. Aduh, bocah ki. Kenapa mang? Wah. Ora sadar tersenok ngomong. Sampai kaget. Kenapa mang kok sih digentak sewaya-waya? Mau ditakoni apa? Ditakoni laki. Senoknya jawab beli. Kita nek ora laki-laki. Oh. Aduh, mau mali. Bocah ki bayangannya wis mana gitu. Iya. Arep ngomong ora duwe laki mamang. Durung duela. Oh ora duwe laki. Ora. Paingan wayamene masih ning kene. Emangnya senok beli wedi. Semono bocah lanang pirang-pirang wadone senok dewek. Ya aripun kan batur sing Padepokan. Oh batur Padepokan beli mungkin mengganggu ya. Iya. Jadi statusmu ora duwe laki. Ora. Rangga apa perawan indane nduk? Sampeane pengen weru konon. Pengen urube sejatine. Memang kula ora duwe laki. Iya. Tapi bakal pengen weru status. Kula wis rangda. Astaga. Wah, Berarti salah duga kita iya. wadon pantar semene tekira bocah ki masih perawan. Ternyata wis rangda. Rangda. Berarti bocah kecilik sote wandane kini dul. Iya. Kayak umure mah pada karo tukang suling dangdut. Iya. Cilingdang. Jadi senok wis serang. Kula rangda. Tapi
bagian rangda gamas rasa perawan Beli nancel kah? beli lambene mati Lah. Apa-apa mau apa? rangda Rangda tapi rasa perawan rasanya perawan. iya Ini tuh. Beri biasanya. Berarti bocah wadon ki bener gini. ya bener kita mau rusak orang Iya no. Senajan rangda tapi rasanya perawan. nah Berarti kesebut rangda kembang. oh makanya Najan wis pernah kawin tapi durung pernah bener karo lakine. Ya. Senok rangda rangda rasane perawan ya iya daripada ngaku perawan rasane ngablak-gablak. ih Ah, wong lanang ngari ngomong ya senokan rangda aja diceplok mas ngablak-gablak ya. kok Hari konon bluli konon. wis bloli sing ngablak-ngablake lambene sampean bae Ah, senok ari ngomong hari apa-apaku duwe aran. iya duwe lah mas sampeane maning wong lanang je kosi ngarani kita je ora duwe aran masa iya wong wadon ora duwe aran kone arane wadon apa sih Sapet karo tetekan bocah ki. Kayak wayang anu kan. ya duwe mas Tadi duwe aran. Lamun ora keberatan senok arane sapa Nduk Ayu? endang kinasih Endang Kinasi. Asli pribumi kene. bocah padepokan Bocah ayu arane Endang Kinasi. asuwun Serasik lawan wandane Nduk. asuwun loh mas Iya. hari sampean wis diarani Ya toli gede samene durung duwe aran mah. pokat ora dipayaran ning sutradara Ya duwe lah. meluan Bocahku. Sembarangan ya Kang. siapa sampean arani Pengen weruh iya Jaka Berot. Krungu no. Keceluk krungu Apa aja? jaka belod sapa? jaka berod Iya bener. jaka berod keceluk sampeanku Bokat beli weruh sing aran Jeger Limbangan ya. jeger Jaga suka mulia. jeger awake tipis kayak triplek Ajal panteng ning TV sih. pandang ting apane Wis karuan tadi Jeger wong sugih melawa dunya. wong sugi Dunyane pating telek-tek. Setiap desa toko alpanenggal desa anak waduh mobil bulak-balik nih jalan raya dia ke siapa? dek siapa kuno mas Yang dia ke nguwong nih nganan. Toli dia kene siapa? goblok kita nega maning Senoke ora duwe laki. ora Wis pengen kawin durung. apa sih takon mono-mono Ya tutuk kayak kono non jare bangsalan yang sinden mah. Kuda lari dapat diburu. Nasib yang wong sapa sing weruh. Witing tresno jalaran saka kulino. ya Awalnya demen karena pernah ketemu. Sawise ketemu asam ning gunung garam ning laut. Ketemu sadering kuali. Najan sing omah lakan niat kanggo luru jodoh. Tapi yen yang widiwasa bakal ngupai jodoh ana solusi kang terbaik. sampean ku ngomongnya sing kawin sing jodoh maksudnya apa sih Ya tutup kayak konon senoke ora duwe laki yang kita nega masih bebasan. ayo sampean nembe bebas Nembe bebas dah sing tahanan. Masih bebas. oh masih bebas dan idi mengpeng kali ku mangrai mengkel Menggelakin dia. Ngomongnya ku beli peta. Ya dikane ngomong. sampeannya maksudnya wong bebasan ku wong lengo Wong lengoan. duda Duduk. hari konon Ya perjakalah. perjaka Sembarangan deleng wong coba ngarani sunduda. ih perjaka model apa wis jarotan kayak konon Jaroten dah pelem. Ya toli perjakaan modelnya kedikku. ya perjaka adalah ketangan di daging habis klumyur Nembe sunat kuno nok temono. Hah? Nembe tas sunat sing kuno. bener ngomong Yakin. Ku weruh ku bocah Beru. Ora karo golok ora sunate enggak.
Ari konon Cocol nang ayam. Sirang aku gara gaji. Mangsa ya wong sunat ning nganggo lading. terus lamun kulane wong dewekan sampeyane wong bebasan apa maksudnya Beli ngerti ya. beli Ya bokat bae wong maparingana jodoh. paringana jodoh Iya. sampeyane anak karep ning kula kono Le ya kari kudu ngomong maka wong lanang laka karep beli mungkin jawal jawil karo wong wadon. ya ari bagi sampeyan ma anak karep ning kula ku ya anugrah ya mamangdul Iya jelas kono nduk. tapi ya bagi diriku Nah, lamun ketemu jodoh karo wong kiyen ya musibah. Musibah. ya iya orang Emangnya kena apa musibah? ya kan senoke semene dikane semono dikaku wis duwe putu pira indane semene ki Wara masih lengoan. ya wong raine wis peyot kaya kowe Ada teh kudu Bocah. nok. Guyon apa priben ngomong kayak konon. ada teh Ada teh. oh memang porem memang konon Orme dah kita nak dianggap apa? Iya ya. kita Wong masalah limbangan nggak pada weru hari kita masih lengoan kuningan. salah bae ngomong Alah, anak surat iki. surat apa kuno mas Surat kawin. oh hari Oh, saking sedulur Junti Weden. sing junti Abi Prin sing Junti Weden jaluk lagu nona manis. Iya, Kaya benar. wong nembe kenal ngupai surat jaluk lagu kedik. iya benar Kinki acara apa indah nendo? acara nadran sih Nadran pesta laut. Rame luar biasa. rame banget Tontonannya pirang-pirang. apa Panitia lanang wadon gede cilik tua nom selalu kompak. kumpul Nembe weru kita manadran ing desa kindo. iya ya mas ya Iya. nembe kulaga Tontonannya anak apa-apa bengigin. akeh Akeh ana sambiwara sandiwara. iya Terus ana wayang wayang kulit. ana rogan Oh organ. iya Berarti akeh tontonan. akeh jadi siji Gelem lamun tekajak nonton dok. nonton di keder kita nih aku nonton Nonton sandiwara. nonton sandiwara Iya. dangdutan bae sandiwara sakin mah Ya ada yang bocah nome akeh sakin. nonton wayang be juga yuk nonton wayang be yuk sampeannya kan wis tua hari wong-wong tua mah nonton wayang ku hidup ora ya mang ya Iya ngarti pisan iya ceritaku. deleng karong-rong nasing dan nembang begawe seneng ora Iya. yuk nonton wayang be Bahkan nonton wayang aja karo kita. karo siapa Karo Kaji Warnita. Emang banget diajak nonton wayang Bocah. tinggeling ampun Nontonnya sandiwara. oh sandiwara ya wis Bari pengen ketemu karo bapak panitia. bapak panitia Karo pemuda-pemudi limbangan. Sing dinakin mengikin menghormati dalam rangka pesta laut desa Limbangan. bener mas Sing nonton kino